Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati para pinisepuh ing Desa Sidodadi, ingkang dahat kinurmatan Bapak Ibu pangarsa ing Desa Sidodadi, ingkang dahat kinurmatan para Bapak Ibu tokoh masyarakat ing Desa Sidodadi, lan ingkang kula banggaaken para kawula muda karang taruna ing Desa Sidodadi. Langkung rumiyin kaprangka kula ngaturaken puji syukur wonten ngersanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kawilujengan lan katentraman dumateng kita sedaya sehingga kita saged kempal wonten ngriki kanthi kahanan sehat wal afiat. Kaping kalihipun salawat kalian salam tansah katuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu para undangan ingkang minulya, kula minangka pandega Karang Taruna Desa Sidodadi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami awit saking rawuhipun panjenengan sami. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken setunggal tema ingkang penting inggih punika kesehatan. Kesehatan minangka aset paling utama kangge kita sedaya. Tanpa kesehatan ingkang sae, kita boten saged makarya, sinau, lan nindakaken tugas-tugas sapunika. Kangge njagi kesehatan, kita kedah nyengkuyung pola gesang ingkang sehat, kados dahar-daharan ingkang sehat, olahraga ingkang rutin, lan istirahat ingkang cekap. Ugi kita kedah ngindari kebiasaan boten sae, kados rokok lan migunakaken narkoba. Makaten kula ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi kita saged njagi kesehatan kita lan sedaya masyarakat kagem masa depan ingkang luwih becik. Mbok pilih wonten tata kiting ukara ingkang kirang prayogi, tuwin tindak tanduk ingkang kirang meranani ing penggalih panjenengan sedaya, kula nyuwun lumunturing si samudra pangaksami. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.